podang kuning sing kepareng nyekar iki saka paguyuban ibu-ibu Bangun Tapan PPJB. Oh, request podang kuning sindene Mbak Tatin. Oh iya, karang yo lagi tadi maskot iki apa-apa Mbak Tatin, apa-apa Mbak Tatin, ora apa-apa iku hasil kerja kerase dhek dhewe kok. Ha iya, hasil kerja keras le tememen le profesional le totalitas. Ha iya, mula ya akeh sing nyuwun Mbak Tatin. Ha iya, engko delok meneh aja kaget nek kira terus padhe Prastiwi dadi maskot. Iya, maskot Karambol. Ha iya, mun dijedhetke ngalor ngidul kaya ngono. Ya diaturake, ayo Tin, ayo jumeneng. Ya ki sing nonton ning layar njaba isih buka banget lho. Ndene sing pidak-pidakan barang. Ha iya, saking ramene ya. Ha iya, engko sike kok kurang dibawani barang kok wis dados. Ya nya amplope. Ya. Amplop tok. Ora tak wawahi kowe rasah melang wis. Amplop tok. Wah, mbok didemek sik to Tin ora. Nggih. Ya kuwi jerone isih taklim barang. Kok nek mbok menawa kertas nggih. Ora ya dhuwit kok ya. Sing transfer enten mboten? Ana 500 mau wis tak omongke. Sakniki diomongke. Ha iki wis tak waca kok mau. Terus ditalangi sik ora? Ha iki rungono tandane ditransfer ya aku nek mung nulang nelengi suwe-suwe jebol talange. Oh wis kok, wis ana tanda transfer wis ana. Ya ora apa-apa, masuk ning rekeningku. Engko tak talangi engko ning tembange ora kuwi. Oh podang kuning iki yo an. Bajigur kok. Cilaka tenan. 100. Ciro lu patmonya. Oke. Matur nuwun nggih. Saking sinten niki, Bang? Saka Pak Ginting PWKS Jabodetabek. Nggih, matur nuwun Pak Ginting, mugi berkah sedayanipun. Ya. Ya dibawani podang kuning piyai loro saka PPJB paguyuban PPIJB ibu-ibu saka kene. Heeh. Oh iki lali janjine mau tak Ika iki nya. Dikake, Mbak. Nggih. Heeh, wis disuli Ika. Ya. Mbak Ika. Ki mari. Kenapa? Nah, Kenapa? masuk angin. Mbok kon kerokan. Pun niku lho, ketoke wis. Jenengan arep ngeroki apa piye? Hah? Jenengan. Ah semah aku. Lah ngapa? Nah, aku nek ngeroki kapok aku. Aku nek ngeroki nggo entrong. Abange gede-gede. Iya. Iya. Aku saben dina mikir yo tenasine kowe iki penggemarmu padha karo Prastiwi. napa Rombongan Kentrir.
ana kaimbangane sing ana wong ana kisruh pikirane. Iya. Nora mendo sun pikat bu lute bendo. Ya, mangga diaturake saka PWKI Jabu Tetabek karo PPIJB, PPIPJIB gitu iki. Angel tenane singkatane iki le nulis. Ya iso ora apa-apa. Mangga. Esuk awan neng omah. Mangga, ya. Esuk awan ning omah wis ora kesah.
lagu lho, mareng rampung joget terus melayu metu meneh. Ya ora Ngombe sik paling. Apa? Paling ngombe dhisik. Ya wis ben karang arep dikaya ngapae kaya anake tetep penggemar. Ini kan sama Pak. Eleke kok nganggo klambi dalang sena. Nanti penggemar jenengan. Ya ora ya. Wis sing mesine do ngekeki kuwi do cacah kuwi ha iya. Ya wis ben karang ya ngono kuwi penggiat ya. Penggiat. Ya wis kana. Nggih, matur nuwun nggih, Pak. Ya padha-padha. Mau kudune tok gawe nek ora ana transferan ngono. Wah ora ndak bingung. Heeh.